Durma kali wi. Kula pun lesik. Mundul kabeh. Jengkune kula jotos, dulno kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake-akehe Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Kula kuwi tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep minta sing ora prayoga, mbok elinge. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali ya. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales kalau Sengkuni kalau Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodho, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau Cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durna ganti. Dewa Narpati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon oh marang diabanon cinawi oh Durawati katingal suwung komplang monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa yen Kyai Prabu Durawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dawana-dawam sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Durawati tunggune nganti sak baline anakku parang Garuda Samba Yakusuma kilat moko ora pati-pati aku bakal kundur marang raja ing mandur yen to durung weruh timbule anakku lanang parang Garuda Samba Wisnubrata. Datang minuh selampaing sangya kula soto Kurawa nalika semanten ingkang ngupaya wonten pundi denengipun Raden Lesmana Mandra Kumara gantos caping kemapan wonten ing wana Krendayana wonten ing wewengkon Gandhang Mangore sinten ingkang wantun alampah tapa brata mesu budi maladining tanah sanes kejawi namung putra ing Astina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang lampah tapa brata saka sekung genya nglampahi tapa brata wekasan dadya maweh perbawa madyaning kayuwangan Gandhang Mangore kathah sangganing para jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati wadya balaning sang pandya bedari durga ingkang samyanjelih kepati
anebi saking dandang manguri jerih kelawan goro-goro ingeng timbul saking dayaning sang Lesmana Mandra Kumara. Mulat kawontenan sigra sang Hyang Pandya Bathari Durga mrepeki unggahing sang Lesmana ngelampah tapa yonjo garaken putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara nggih sang Pandya Bathari Durga wau. Semukang mawar raras bat obat obat sudi selikur dino
Iki ora pangling kaya putuku Lesmana Mandra Kumara ingkang nglakoni tapa ning telenging alas Krendayana. Lesmana sing gedhe pangapuramu dene. Eyang wing dandang mangure njugarake nggonmu tapa ya nggir. Boten dados menapa yang kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang wayah pun Lesmana katur ngersa paduka Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Iya tak tampa. Pangestune Eyang Mutampanana ya Lesmana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ndadekake gumun rasane atiku. Dene ngatasé selawase ku urip ana ing alam padhang. Ora nate nglakoni tapa brata, ora nate nglakoni semedi. Lah kok ora kaya sagedhakan iki kowe nglakoni tapa ning telenging wana Krendayana. Mongko kowe lungguh ana ing sela gilang. Patobat. Kowe iki jane tapa apa? Dharma wisata. Ing atase tapa kok batobat. Sak ngisore nggonmu nglakoni tapa kok mbleder kulit kacang. Mongko ya ana wadah. Naga sari barang. Ing atase nglakoni tapa kok sangu panganan lho. Boten kiyat. Kula menika nggadahi sakit padharane yang menawi mboten maem utawi telat maem kemawon padharan kula sakit mila kula anggenipun tapa nggih mbeta panganan kuwi tegese nggonmu tapa ora tulus tekaning lahir batin. Lah pripun wong nyatane ya ora kuat tenan kosek to. Saiki aku tak takon karo kowe janjane nggonmu nglakoni tapa kuwi duwe gegayuhan apa? Mugi dadosna ing kawuningane yang kula menika nampi sasmitaning dewa supados anggayuh wakyuning Jawata ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Wahyuning dewa inggih jenenge apa? Wayu Cakra Diningratan. Wahyu apa? Anu napa niku jenenge? Cakraningrat. Nah, Cakraningrat. Monggo menika Wahyuning Ratu. Dasaripun benjang menawi Kanjeng Rama Duryudana sampun lengser ke Prabon. Sing dados nalendra kula, mongko nek kula mboten kedunungan wayuning ratu. Menika mangke kula badhe mboten kiyat lenggah dampar. Mila yang kula nglakoni tapa menika kula kepengin kedunungan Wahyu. Batobat. Yen manyan kaya mengkono becik banget Kang dadi gayuhmu Lesmana. Mula terus nonggonmu tapa nganti besok kowe entuk kedunungan Wahyu Cakraningrat. Mangke riyen Eyang ampun tindak saking papan mriki jalaran sareng kula manah-manah menawi ndika Kanjeng Eyang boten sabiyantu kalian kula. Taunana Windanana kula mboten badhe saged kedunungan Wahyu. Mila kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Eyang Keparenga sak mangke Eyang bantu kalian kula sageta kula kedunungan Wahyu. Carane piye? Eyang minggah wonten ing kayangan Suralaya nyuwun Wahyu menika saking Iwang Pikulun Bathara Guru. Mangke wayunipun panjenengan boyong tumuli kaparingaken dhateng kula ngaten kemawon kok yang tan samar pamoring sukma sinuhmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu.
Jamal mengatasi Wahyu kok dijaluk nanging gandeng apa mau sing dadi panyuwun Mulesmono aku ingin bakal ngudaneni nanging apa kira-kira kowe sago ngijoli bebono ingkeng ndak bakal ndak ngerti kake kelawan kowe nopo yang aku sago nggak yoke Wahyu Cakrarirat bakal mbok tompo nanging aku njaluk karo kowe Kanjeng yang nyuwun menopo sesuk yen kowe tekan ning pati kowe ora bakal manjing ning kasuwargan nanging sukmamu dadi balane eyang mudandang mangore ragamu dadi panganing baju barat kepiye Lesmana nembe wahing gelem apa ora tobat-tobat nek kula mati kula mboten mlebet swarga ora kula mboten tinampa sukmanipun ora walah kepripun nggih ning gandeng Wahyu menika wigatos tumraping kula nggih pun yang mboten napa-napa nek pancen kaya ngoten dipun sekseni bumi geni banyu angin keblat papat segara gunung isine ngrina wengi kados seksi ucapipun Lesmana Mandra Kumara kula saguh benjang pecah dados balaning Eyang Pandya Betari Durga Yongger, nggih mboten ajeng goro. Yen tenan tunggunan ana ning papan kene. Aku bakal munggah ning kayawangan nyuwun Wahyu Cakraningrat saka Iwang Pikulun Jati Murti yen lumrah aku ingkang nyuwun mesti bakal diparingake Lesmana. Matur sembah nuwun. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Eyang. Wis to, ora usah kuwatir tunggunan ana kene lak jaluke Wahyu Cakraningrat. Tokang kinare wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngacaping tawang ngong susu angin ngendi gone wonten pengendikaning Wang Pikulun Jati Murti yen to dina samengko aku pinatah manjalmo dadi wujuding kanugrahan ing mapan ana ing angganing titah ing wis pinilih nampa kanugrahan saka para Jawata nganti ndak rewangi mudhun saka ing kayiwangan ingkang wigati netepi kalawan pengendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya ngupaya kalawan titah ingkang padha sekung subroto malah dihening lakoni semedi supaya entuk Wahyu Cakraningrat ya to yen pancen kaya mengkono ora wegah nggonku bakal kekalangan ngupaya kasuwargan mapan ning wana Krendayana sapa
titah utawa satrio ingkang pantes dadi swarganing Wahyu Cakraningrat, muga-muga pener lan ora kleru nggonku mapanake kelawan kasuwarganku. Katewisraya Indriyaksa Sara Maruta Sawirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Maklebat lewat ana ing ngarepku bareng tak wis patake patu-patu ora pangling iki wujuding wahyu ingkang mudhun saka ing kadewatan apa pancen kepara nyata yen to kowe Wahyu Cakraningrat nyuwun pangapunten Pandya Betari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tampa gawe legol gawane ati ora liwat pangestuku tampanana ya Wahyu Cakraningrat kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan wonten wigatos menapa dene paduka Pandya Betari nyegat dhateng lampahipun Wahyu Cakraningrat katobat-tobat kepasang yogya katujuh ing nginu ora usah aku keroyo-royo prapteng ana ing negara utawa ing kadewatan kayiwangan Suralaya matur ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nanging nyatane ana ing kene aku wis ketemu kelawan kowe Wahyu Cakraningrat dina samengko ngertiya yen to aku dadi utusaning putra Ngastinaya kuwi Resmana Mandra kumara ingkang nglakoni tapa ning dandang manguring ingkang pengen banget kedunungan kelawan kowe Wahyu Cakraningrat mula ora usah dadak kowe ketayalan golek kasuwargan dina samengko ayo to manut kelawan aku kowe tak papanake ana ing ngangganing Raden Resmana Mandra kumara momong marang putra Ngastinaya Wahyu Cakraningrat ing kagyatri sang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh mboten wonten jamak menapa ngatasipun wahyu kok mapan angganipun titah sarana dipun peksa kula menika kadhawuhan milih dateng jiwanipun titah menika kala wau sarana aningtingi dateng titah menika Pandya Betari menawi trep dados swarganipun ingkang abdipun Wahyu Cakraningrat tetep dados kasuwargan kula nanging menawi mboten inggih kula nyuwun pangapunten kula mboten saged momong dateng satriya menika kala wau langkung-langkung wanter ngendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menawi kula momong dateng satriya ingkang watak angkara budi candala dayanipun Wahyu Cakraningrat menika mboten dados dayaning Wahyu Kanalindran nanging malah badhe besmi jagat saisinipun nanging menawi trep lan pantes raga menika kula mung sayekti sak mangke badhe ambabar kesaenan wonten ing Madyapada mila kula nyuwun pangapunten Pandya Betari kula mboten saged nuruti menawi dados pangandika paduka ingkang saking menika kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah kisah saking ngajeng paduka Pandya Betari batu-batu ya malah mak klebat lungoso ngarepake mendhar Pandya Betari Durga watu-watu. Anggo
itu apa aku gak bisa ngoyak karo kaya ayo cangkrani dan batu-batu kaya melayu wah melayu tak oyak tak canda tak diopo weh. Kungkir wong bagus. Setemene wong dadi penjangkamu bakal kelakonan iki lah kok merucut saka gembolan wal saka kudangan. Leripun kados pundi Eyang? Kok Eyang kok gembrobios kados mekaten? Aku oyak-oyakan karo Wayu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ngene nganggamu ora gelem. Tumuli mlayu sangarepane Eyangmu Pandhawa dari Durga tak oyak batu-batu ora kuwagang. Jebul Wayu Cakraningrat kuwi pinter nggone nglimpahake kelawane Eyangmu Pandhya Bathari Durga. Mula Kang Sangga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe ya ngger. Kowe aja wedi tak jampangi lakumu oyaken dhewe supaya luwih tentrem nggonmu entuk Wayu Cakraningrat Lesmana. Wonten ing kidul kilen wana Krendayana menika ta warnane putring Darawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko alambai tapa Brata tan wonten ing ginayo kejawi amung tumurning Wahyu Cakraningrat nilar kadonyan nilar kasatriyan ami lalu ngelampai semedi madaning wana Krendayana kocap datanantara dangu katingal ingkang tumyup saking dirgantara nenggih wujuding Wayu Cakraningrat mulat putra Darawati ngedeng tapa sigra den perpegi dening Wayu Cakraningrat nenggih putra Darawati Raden Samba Raden Kusuma kilat moko.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong wisanggeni maya Wisnu Pratendo ong mastunama sidam sekaring bawana langgeng Raden Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko putra ing Durawati ngeng alaku tapa brata semedi ana ing wana Krendayana ora ana ingkang giginayuh kejaba mung tumurun ing wahyu cakraning rat mbok menawa wis dadi bejaning satru ing parang Garuda ngawruhana ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita ulun pangejawanta ing wahyu cakraning rat anggir Samba gandheng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mula ora ketang nggonmu wis miloro kelawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjingane nganggane Raden Samba apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarta sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwe-luwe tumindak angkara budi candolo kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Samba kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ning anggane Raden Samba nah yen to Raden Samba bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sartane duweni watak sabar ikhlas mbok menawa ya Raden Samba ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake nalindra ana ing nusa Jawa iki Raden Samba Katri gumulung mangrembak ing wadya kurdha-kura rek akhir-akhiri nang kono magawe gelar ngong magawe gelar ira wang wang nadyan nglakoni tapa nanging capet-capet aku krungu ngendikaning priyayi ingkang maring dawuh kelawan aku yen terus jatine ngemerpeki kelawan aku wujuding wahyu cakraning rat mongko wis manjingane nganggane Raden Samba alah dalah yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumurun ing wahyu cakraning rat ketitik tak lakoni nggonku tapa brata ninggal kasatyan parang Garuda ninggal negara ing Durawati niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe nanging muktekake kelawan turun-turun kuwi sing bakal pinardawa kamulyane dadi nalindra yen to aku engko bali marang praja ing Durawati matur Kanjeng Rama Rama kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten nanging kula nggayuh kanugrahan kula sampun pikantuk kanugrahan wahyu cakraning rat Rama tan wurunga yen to Rama Prabu Ndarawati lengser ke Prabon aku ingkang dakal gumanti ke Prabon ing nata ing Ndarawati mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu yen aku gumanti ke Prabon ing Kanjeng Rama Prabu mesti wae luweh moncer luweh kondang ratu ning pring Ndarawati Mastunama sidam sekaring bawana langgeng
Raden Sombo. Aku wis weling akeh-akeh aja nganti darbi watak adiga ngadigo ngadiguna. Sebab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono. Aku ora betah momong lawan angganing titah ingkang duwe watak sombong, ngumuk lan sak piturute. Nyuwun pangapura Raden, paribakso aku oncat saka angganing Raden Sombo. Jebul gerner ngendikaning piye sepuh biyen padha ngandhakake nek watak karo watuk kuwi jane ukarane meh padha ning beda. Yen watuk kuwi ditambani mesti bakale mari, ning watak kuwi lha kok ora iso dienggoke, ora iso diowahi. Nganti ketrucut aku sombong, aku umuk kepengin lungguh damar keprabaning Dwarawati. Gumanti marang keprabaning Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nganti wayun cacunganing Raden Sombo. Wah. Lah nek nganti aku bali ora entuk gawe apa ora wirang bebarange. Wayu cakranat kuwi aja mlayu, ayo melu aku, ayo. Melu aku. Sumayana sumawur Narewang sit pindo kumbang pindo kumbang nang acaping tawang pinten-pinten dinten boten kepareng medal saking pertapan niki kok lenggah enten pecerabaan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh menemban. Nggih, menemban. Kula ingkang abdi pun nala garing nyadung dawuh menemban. Menemban kula ingkang abdi pun Petruk cumadung dawuh. Ya. Menemban Madu Bronto iki waria. Wis. Ngawur nek omong kuwi senengane warga ncrek aku. Kowe kok iso muni ngono? Kae lho tangane sing mburine lho kok aleman kok ngene iki. Sing endi? Tangane sing mburine lho. Kae tangan pendhita iki ngono ya go tak jejeli sutang tangan. Omongane kok soke penemban Madu Bronto Ciroko. Oh, Mas tu nama Sidam sekaring bawono langgeng.
Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan keporo nyoto, yen to dina samengko aku metu saka ing pertapan, mapan ana ing pecrabakan. Karana dina iki, dina ingkang wis dingendhikake dening para dewa bakal tumedhak wujuding kanugrahan ingkang tirampa dening titahe. Sinambi nanting marang ketrimaning uripe Begawan Madu Bronto mbok menawa aku ingkang keduga sarta kuat anggayo kanugrahaning Jawata mau Kakang Nayantaka. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo nak pancen iku sing digayo Sang Topo kula namung saged memuji mugi-mugi napa sing manggayo sageta kasembadan pamujimu tak suwun ndak dawuh supaya kowe mapan ning wepungkuraning pertapan mergo sedilo meneh bakal ana dayok ingkang sayektine ora kena kawanguran dening sapa wae Kakang Semar nggih wis saged dawuh menengan kontang ning samudra anglangut padha aranten becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta iku wong Dwarawati ung mastunama sidam sekaring bawana langgeng penemban aja kaget aku ingkang prapta ning pertapan mringin putih sira Sang Mahayogi banget nggone ngelakoni gentur topo broto semedi malah dihening mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling Sang Penemban ya Sang Pinandito tanole kejaba mung gayo tumruning wahyu kanugraning dewa Penemban gandeng dak sawang saka paningal permono jati katon resik jiwaning Penemban Madu Bronto ing wringin putih mula saka penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning rat Penemban. Mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kaya wis weruh marang jatining wahyu ing wis manjenganing Sang Penemban Madu Bronto mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah datan musik Sang Penemban Madu Bronto mulat pelajaring putra ing Dwarawati wae dalah mapan ana kene wahyu cakraning rat Thank you.
nyuwun sewu. Radi kaget raos sing manahipun ing ngabdipun madu bronto. Raden, panjenengan menika sinten? Teko mlajar-mlajar lumajar mlebet montor ing telenging pecrabakan. Yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra ing Durwati satru ing marang Garuda Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmoko. Wonten menapa dene jengan dika mlajar-mlajar perban? Ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi. Kowe ingkang kedulungan wahyu cakraning rat mergo mlayuning wahyu mlebu ning pecrabakan pertapan. Tumuli elang ndak kedepake manjing angganing penemban madu bronto. Mula kang sengko kuwi ora usah dadak kakean gunem sing tanpa guna praptaning putra ing Durawati ana ngarepaning penemban madu bronto. Saya timung kepengin nyuwun wahyu bakal ndak boyong. Nyuwun pangapunten. Estunipun kula mboten badhe awel sarta anggrundel nyaosaken wahyu. Nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer nyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun madu bronto. Kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika Raden. Yang ngono aku ingkang bakal ngrudha paripeksa. Lho, lajeng serananipun anggen paduka badhe ngrudha paripeksa. Kowe tak pateni wahyu oncat wahyu bakal manjing anggane Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko. Saya menata imbang yen padha-padha. Aku bareng mlayune putra Ndarawati kadangku Kakang Samba Wisnu bratanggane ngoyak-oyak wahyu. Lah kok dadi wahyu mapan ana ing pertapan kene. Kowe sapa wenemban? Kula madu bronto Raden panjenengan sinten? Lesmana Mandra Kumara. Putra ing negara Ngastina calon dadi Ratu Ngastina. Ilanging wayu mapan ana ngangganing madu bronto ya kowe. Mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken, wah lakon mati dening aku kowe madu bronto. Sing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung anggir Samba aman mboten nginten paman sedaki dumugi wonten mriki nggih wonten menapa paman dipun utus dening ingkang Rama ngobati anggir Samba mindran saking kasatriyan marang Garuda mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dhateng gesang kula liripun kula tapa wonten ing Wana Krendrayana. Gayuh wayu cakraning rep. Ingkang sekawit wayu sampun mapan angganipun ingkang putra ing Parang Garuda. Nanging oncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih. Manjing angganipun Pandita Muda nami Madu Bronto. Kula suwun mboten dipun paringaken badhe kula pejahi. Kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang. Paman, kepasang yogya katujuh ing ngene. Paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung Pandita Madu Bronto kapejaono. Nggih. Kula dumugi mriki mriku dipun dawuh supados madosi anggen Samba. Menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Durawati. Sinten ngertos ingkang Rama saged belani dhateng anggen Samba? Oh nggih, nggih ngestaken dawuh paman. Thank you.
Tresnotan Tulurso Meringsang Resi Jahnawi Suto Ing Koko Rabu piye sampun boten gadai pengajeng-ajeng kronom kesaipun anak kula pun Abiman monggo paduka sampun kepareng lan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun sagah angupaya wonten pundi denungipun anak kula nanging kenging menapa anggen paduka tindak mandeg mangu sajak katingal bingung penggalipun Koko Prabu Janaka wonten dawuh ya ming ana parapatan negara Ngamarta mau pun kakang ora prasaja pun kakang ora bloko upamata pun kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung mergo penggalin pun kakang uga ora jenjem atiku uga ora jenak dhiripun kados pundi ngerti yo pun kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilunganing si Abimanyu ku satemene pun kakang uga bingung mergo putraku Samba ya kusuma kilat moko ing parang Garuda uga wis telung sasi iki ninggal kasatriyan ora coba aku jedring wong tuwa mengko kelangan anak kok kon golek anakmu kuwi apa iso to wajuh nggonku nyambut gawe kenging menapa paduka mboten paring dawuh kala nalika wonten ing parapatan mong aku ora kepenak karo Yai Darmaji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kelawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kelawan putra-putra Pandhawa lajeng sak mangke kados pundi wis ayo bebarengan dipasrahke marang purbaning Wang Mahanasa jernyatane anak kuwi saka tembung ana anane putra kuwi mergo saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka awur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Samba inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya tak tampa pangestune wong atuwamu tampanana kula pun dinggo jimat paripih setyaki wonten timbalan pinter nggon mungupa ya kalan anakmu Samba nggih samangke sampun laturaken kula Rabu ya tak tampa ya mung ana apa lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene Rama sampun ngantos lepataken dateng jasad kula kula mboten lepat wong lunga saka kasatriyan suwene telung sasi mongko ora pamit kok ora rupangsane luput inggih namung kisah kula menika mboten nuruti dateng pribadi kula piyambak namung kula menika istripun nggayuh kanugrahan lho kusik Samba nggayuh kanugrahan inggih seranane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa bile jawata matedhaken kanugrahan wujudipun wahyu cakraningrat Rama mugi antatosna ing kawuningan ing sekawet tinampi kasutapan kula wahyu manjing angganipun ing kemutra pun Samba nanging boten dangu wahyu oncat tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan ngringin putih wonten pandita muda naminipun Begawan Madu Bronto wahyu manjing angganipun Begawan Madu Bronto tumuli kula boten trima wahyu kula suwun boten dipun paringaken Madu Bronto bari kula pejahi nanging kula kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kan Paman Setyaki kusik to lah wong sing jeneng wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa mergo wahyu iki kanugrahaning Wang Mahanasa tumrap titahe ing pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana wahyu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus wahyune oncat manjing nang kowe napa piye sirmu ngono iya inggih niat kula ngaten lah ora bakal lakon Rama samangke ngaten mawon ana tetembungan anak polah bapa kepradah Rama kula aturi mbelani dateng kula lho mbelani tegese piye Rama kula aturi mejahi Madu Bronto lah nek aku kon mateni Madu Bronto aku ora sago mergo kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh wahyu cakraningrat dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa
ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Hmm? Yen kowe pengin nggayuh wayu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip, luwe-luwe kowe wani mateni madu bronto. Kuwi tegese saya gedhe dosamu, wong sing kedunungan dosa kuwi tangih kedunungan wahyu. Lah apa arep teruske? Apa arep teruske? Iya. Inggih nyuwun maafun tenanging raos kula dereng marem. Raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa ora tri nuruti dhateng kula pamira mboten perlu kersa mejahi madu bronto. Kula tri rawuh wonten pertapan Wringin Putih. Sak mboten-mbotenipun gegiro dhateng kawontenipun madu bronto. Ya wis coba kaya ngono tak tilikane madu bronto kaya ngopo. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat-tobat iki to ing ngaran madu bronto inggih menika Pandya Betari Durga iya pancen mengkono wonten menapa teko mlebet pertapan ketingal ngisis siyung pasuryan abrit ambergadak katondo bilih paduka sang Pandya Betari Durga nedeng nawung duka para nyoto sruning dedukan kurang ali kejaba amung marang kowe madu bronto kowe ngongasake kaprawiran kowe ngundurake putukul semana mantra kemarin kepengin gayuh wujuding wayu cakraniran mbok weneke apa ora mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon yen ngono kowe wani karo aku mumpung dereng kelajeng Pandya Betari Durga monggo kamurkanipun Pandya Betari Durga menika mboten saged awas paningalipun menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun mboten badhe kawiyos pengendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adi papan plenggan ingkang abdipun madu bronto tobat-tobat kula nyuwun pangapunten kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene ngantos kalepian anggen kula nyawang dhateng paduka ya ngadi pukulun mboten kanthi kanyana cana krana sating paduka. Satemah kula nandhang cacat asta ing ngantos mengaten menika pukulun kula nyuwun pamit kula nyuwun pangapunten pangapunten pukulun kula nyuwun pangapunten. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran madu bronto inggih sinuwun kula ing ngabdi Wringin Putih pun begawan madu bronto paduka Nalindra Ndwarawati eh ladal pancen wasis pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Ndwarawati iki adiku Werkudara apa dene Janaka lajeng kepareng paduka kados pundi menapa badhe ngrudha peksa kaliyan ingkang abdipun Madu Bronto anggen paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba menawi paduka badhe paring pidana dhateng kula monggo sinuwun kula mboten badhe awel agengipun katigasa jangga kula mboten badhe selak
waton menika dados sarana anggen paduka saged mbelani dhateng ingkang putra. Nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun. Menawi ngantos paduka sinipun Prabu Indrawati menika mbelani dhateng Raden Samba, menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun. Iman temen ing atasipun panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu teko panjenengan mboten priksa dhateng ngabdipun Madu Bronto. Waduh mati aku ah. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lirgin sangking risang mawe gandrung. Waduh, waduh, pukulun. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Ngantos mboten nyumurupi dateng kawontenanipun paduka Hyang Adi pukulun asih pura ingkang lenggah. Wonten ing singasana papan pelengganipun Begawan Madu Bronto pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka pulun sampun keparang ngemongi dhateng anak kula punangka Wijaya pulun. Panulur ningkeng musmiji kelawan si Abimanyu ya atmojo kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan meringin putih karena wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning nalindra wahyu cakraning rat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarah ing para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana. Kaya wis ora duwe pangarep-arep wong atuam goleki lawan kowe Abimanyu. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama. Ingkang putra namung sendika dawuhipun Sang Hyang Asih Prana. Kedah nilar dhateng kasatyan ing Tanjung Anom inggih Plongkowati. Ora apa-apa cah bagus. Waton kabeh dadi sarana kamulyanmu kabeh pun Rama bakal ngapura sira keluputamu. Kenal penemban madu. Tu sale manu bodang ngene kungku anu apa kong kan Madu Bronto ora ana itu ha ngopo sing ana ndara Abimanyu aku ora iso ngomongi Semar to kan Madu Bronto kuwi bendarane awake dhewe kowe ming ora tanggap aku kira tau ngoncai sasmita ya ngono kuwi sing taun saiki ming impen tak buka ana ing 1001 malam wo nomor ya. Eh yang gue penguripan terjang yura orang ngono kuwi tru Arjuna ngunten paring adat Abimanyu kandinen bali marang negara Ngamarta kok ora mbok aku tak ngendake Samba ndak ora prayoga kedadeane. Wonten maring adaw. Kowe tak jarwani ning aja kaget lan aja kogel kagelan atimu ya. Iye. Pandhita ing ringin putih Madu Bronto mau sayektine adimu Angka Wijaya ingkang dimongi dening Sang Hyang Asih Prana. Mula gandeng Sang Hyang Marbudingrat wae momong lawan si Angka Wijaya ora aneh. Yen to wahyu ora bakal kliya ya ming Angka Wijaya ingkang pantes lan tetep kedunungan wahyu. Mula kowe tak jaluk sing ngalah sing tentrem atimu sing ikhlas
ora usah duwe rasa grundel marang sapa wae. Sesuk yen ana tumurun ing wahyu meneh pun Rama saguh bakal gayuhake. Nggih, matur nuwun Rama. Sajake Kang Putra kok kagul. Le tindak mlayu banter banget mboten tumuju teng negara Ndarawati, Petro. Nom-noman kaya sombo ingkang ora kulino digula wentah rasane mesti kaya mengkono, nggih. Kagul kok glanatine dikira wong tuane ora mbelani marang anak. Lah nika nek tindakne kok terus pripun? Wis ben pancen kudu kaya ngene kodrat lelakon ing si sombo. Mergo pancen besok bakal ana lelakon ingkang ana sambung rapete karo anakku. Oh, nggih, manut mawon, Ndara. Utara Lesmana nggih jaluk wahyu cakraning rat wis manjing anggane Abimanyu ya sak wahyu-wahyune butuhe wahyu kula kepengin dunungan wahyu we baliyo aja gawe murkane pamanmu pripun aja gawe murkaning pamanmu Jodipati sampeyan ajeng murka kula ora wedi karo paman Jodipati aduh yo ono wayu liyane cakrane ra dise pirang-pirang nang bakal mudhun ana ing jagat. Harso madangi jagat tumungok-mungok paning sak pucaking bukir marbak bangsa merat keneng sorote ing surya mekolan gunung gunung niku wis tuwa dadi watuk niku gawane wong tuwek kaya kula. Wah, dipol ya. Nggih. Wit purwa madyawusana pun paripurna, Den. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun. Papan mriki saged dipun ginakaken ingkang sakmurwatipun lan dados sarana rukuning para warga. Ya, Semar. Semanten ugi kula minangka dados wakil ing kanca-kanca lan kula pribadi nek enten lepate anggen kula ngayahi sedalu kula wau. Sedaya mboten kanthi kasengaja namung dapur gegojekan. Sura Sudira Jayan ingkang ratsuh beracut kaping kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih. Mugi-mugi sanes wekdal kula saged pinanggih malih Ndara. Oh,
Wah, nah ingatan klentu ya cetok kleru. Bareng ulun tenger-tenger Permadi teka ulun rangkul, Permadi ngoyak kelawan playe si Suryan Mojo. Nah ya kuwi mau padha bondo yuda antaraning Suryan Mojo karo si Permadi. Permadi mau ngentok kayune ya kuwi rangkane kang aran kayu Kastuba Mulya. Nalika semana Permadi tak dangu piye Permadi kelakon apa ora? Pukulun kula kecalan pusaka Kyai Kunto mboten dados menapa ingkang wigatin kula betaken rangkanipun inggih menika kayu Kastuba Mulya. Tumuli Permadi ulun kanthi prapteng ana ing kasatriyan Jodipati iki ingkang wigati siji madhangake kahanan Jodipati ya kuwi putramu si Tetuka. Angka loro sawise mengko kelakon Tetuka padhang kahanane ulun bakal boyong Permadi munggah ning kayangan iki karya jagoning dewa mangrurak satrumurka ya kuwi Prabu Naga Pracul lan Patih Sekipu Mantra. Wah, Permadi kula wonten maring dawuh yen ngono kayu Kastuba Mulya wis bisa mbok gawa marang kasatyan Jodipati. Sampun Kakang Mas Narada kakekku. Perkudara piye? Gandeng kayu Kastuba Mulya wis diboyong karo si Permadi jumbo karo ngendikaning kakek Wiyasa supaya ndang padhang kanane anakku Setuka. Beci kepiye aku manut karo Narada kakekku. Nah, sing luwih prayoga kayu Kastuba Mulya Permadi aturna kawan kadangmu ing Dwarawati ya kuwi Nata Kresna. Supaya ana teng Dwarawati ingkang ngruwat kalaman kahanan si Tetuka. Nun inggih ngestaken dhawuh paduka pukulun Sanghyang Narada. Ing Kulat para Sang Arjuna esmu ka manungsanira. Eko dikamantian lono kongas Ong Koko Prabu Arjuna piye? Monggo kula aturi nami kayu Kastuba Mulya tumuli kula aturi madhangaken kawontenanipun anak kula pun Tetuka. Arimbi wonten maring dawuh Koko Prabu anakmu tumuli kantinan mrene gendongan pusre bakal tak pagas nganggo wujuding wrangka kaya Kastuba Mulya. Inggih ngestaken dawuh paduka Koko Prabu Durwati. Mani rangka kayu Kastuba Mulya rangka ning pusaka Kunto Wijayadanu nalika semanten mustriyasta dening nata ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigal mrepeki Jayu Arimbe ing dhotong-dhotong ambopong Sang Tetuka jinandhak ponang ari-ari pinagas dening Kyai Kastuba Mulya parandening mangke kalaning jagat gayaning para dewa ilang wujuding kayu Kastuba Mulya manjing pusring Sang Tetuka kagiat kadra kasanata ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna wau. Sinayang manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro oh.
wong kang mitiran ning asto ning asto. Oh. Kresna ngapa Kresna? Lah kan dadi ming nugel ari-ari wae kok kaya wong kaget ki ning apa? Mana coba. Iye pukulun. Mugi andadosno ing kawiningan lan pukulun lanture nyawang dateng jejabang tetuka menika. Nalika ari-ari kula cepeng tuwin badhe kula pagas mawi kayu kastuba mulya kalyaning jagat gaweaning para dewa. Wujuding kayu kastuba mulya ical sareng kula waspaosaken manjing wonten pusiripun tetuka pukulun. Dalah perkencang warida yang pak pong mbok bolong kali jadi sapa sing gawe. Wah, nroto kakekku ya kene. Werkudara, iki Sasmita. Wah, iya. Sasmita tumrap jeneng kita. Bocah iki besok pancen dadi bocah pengpengan. Pilih tanding boboting yudha nanging wanti-wanti ya, Nger, wanti-wanti. Wanti-wanti piye? Welingku aja nganti pisan-pisan bocah iki sesuk nek dewasa wani mapakake kekuatane Kyai Kuntawijaya Danu. Yen tong nganti mapakake kekuatane Kyai Kuntawijaya Danu, alah kuwi ndrawasi, ndrawasi mula eling, dieling. Sebab apa to aku menging yen to bocah iki metokake Kyai Kuntawijaya Danu sebab perangkane mapan ana ing pusere si bocah iki ya tetuka iki. Mula sesuk yen ana peperangan, sesuk yen mangsa kala wis dewasa, aja nganti misal-misal napaki lawan kekuatane Kyai Kuntawijaya Danu. Wah. Yo bakal ta eling-eling. Anakku ora bakal napaki lawan kekuatane pusaka Kyai Kuntawijaya Danu. Syukur, tak eling-eling ya, tak catet yang perlu. Yo. Monggo yen nganti kleru yen nganti kita lali wah, ndrawasi. Nah, gandeng kabeh wis katon padhang. Tetuka wis katon pagas pusere. Iki ngene. Jumbuh lan pangandikaning ngulun nalika semana ulun kepengin mbayong Permadi menika dadi jagoning dewa mangrurah satru murka Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu ana ing kayangan. Mula ulun nyuwun panilai sipun dewa Denis Werkudara, Permadi tak kantine munggah ning kayangan bakal mungsuh Prabu Naga Pracuna nalindra ing Gilingaya. Werkudara, nggih. Apa kowe mentala yen to adimu minangka jagoning dewa. Wah, aku entuk Permadi munggah ning kayangan. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku melu. Lho. Melu piye? Mergo anakku wis padhang kanane. Yen ana babak kulite Permadi aku melu kelangan. Mula entuk ora entuk aku melu munggah ning kayangan dadi jagoning dewa. Yen perlu ngancani adiku lanang si Permadi. Piye entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis ora usah munggah ning ndi-ndi kabeh. Neng isor kabeh. Wah, cilakai. Dadi kita melu munggah. Yo, aku melu munggah. Ya, yen pancen kaya mengkono, ulun nglilani, ulun nglilani. Wah, syukur yen mbok lilani. Aku ora bakal mentolo Permadi dadi jagoning dewa ijen. Yen nganti Permadi cilik katriwandan gedene tekaning pati aku sing kelangan. Ya, yen pancen kita kepengin melu kalan Permadi, ulun lilani Werkudara. Kanthi kaya mengkono, ayo saiki bebarengan munggah ning kayangan. Mangrurah satru murka Prabu Naga Pracuna. Mangger pian Pukulun. Lho, sapa iki? Kula ingkang wayah pun Baladewa. Ngapa kowe? Gandeng Permadi menika adhi kula, Werkudara menika inggih adhi kula. Yen nganti wonten napa-napa sing tumandhe lan adhi kula Permadi lan pun Werkudara, kula sing kelangan. Mula entuk-entuk kula melu. Waduh, aku kok sing melu iki. Apa merga pentas pisanan iki wae ya? Oke tenan sing melu iki ya. Cilaka iki ya. Dewa ora keturahan iki ya. Kukulun mboten namung kadang kula ing manduran nadyan kula ugi nderek. Kula badhe bidal wonten ing kayangan. Wah, jan wis komplit ora jamak-jamak. Kula ugi nderek. Lha iki sapa iki swarane gedhi? Kula ingkang wayah pun Setyaki. Wah, lah ya wis yen pancen ngono ayo. Malah kepasang yo aja katuji ngene dene kabeh wis padha samapta ing gati sawi gendiri minangka dadi jagoning para dewa. Werkudara Janaka, Baladewa Kresna Setyaki. Yang perlu wadya bala saka Jodipati tetapake munggah ning kayangan.
Merga ulun wis paring dawuh mau yen to kekuataning dewa ora iso ngembari marang panguwasaning Prabu Naga Pracul lan Patih Sekipu. Yo yen pancen kaya ngono ngestake dawuh. Ulun dhisik kan si Permadi mengko sak bubaring masemakan kasatriyan jadi pati kita munggah sebarengan kan si Baladewa padene Kresna. Narada kakeku ngestake dawuh. Ulun kondur makayangan dhisik laku ya Werkudara. Yo sembahku ngendherake jengkare Narada kakeku. Ulun sembahku ngendherake jengkar paduka. Kang melu bombong lan melu bungah dene wis katon madhang kananing putramu si Tetuka. Wah iya. Ya mung dina samengko isih ana kewajiban ingkang kudu ndak sangkul nututi lawan Permadi nggone didapuk dadi jagoning dewa. Iya Yayi. Pun Kakang rumangsa bombong dene sira Yayi ora negake lawan kadangmu si Permadi. Yayi. Sampun waslan kuatos nadyan ingkang raka Indrawati mboten badhe negaken kadang kula pun Permadi. Kula ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan angampingi dateng pun Permadi anggenipun mangsah prajurit saking Gilingaya. Semantun ingkang raka ing Mandura. Kula ugi mboten badhe negaken dateng pun Permadi. Koko Prabu kula titip dateng kadang kula panengah. Mangsa borong anggenipun ngawat-awati dateng kadang kula Permadi. Iya ing istaken dawuh. Wah, mbarep kakangku ndak suwun aja kundur sik marang negara Ngamarta. Sabudhalku marang kayiwangan tak jaluk kancanana Arimbi. Mongen anakku si Tetuka. Aja nganti golek bapakne, bapakne lagi mangkat perang ana ing kayiwangan. Dimas Werkudara iya. Yen to pancen mengkono Yayi pun Kakang mung sak derma. Ngestu padha pekang dadi dawing sira Yayi kadangku ing Jodipati. Kresna kakangku Baladewa kakangku ngrakit Purwadya bala munggah ing kayiwangan. Ayo Yayi Werkudara tak dherekake. Yo ayo Werkudara barengan lan pun Kakang. Wah bungkek. Wonten timbangan ngadawuh Kakang Mas. Njaluk tulung gandeng gagak bongkol udang binurean. Wah dongguku arepe dhewe. Ora ana sing ketok budhalno kang padha sibo. Pun Kakang aja manjing jroning kasatriyan. Nonon ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Wis purna sabdaning Sang Werkudara nalika semanten arsa manjing wonten ing kasatriyan. Kahyap sangganing Purabyada manggung tanggung Joko Paloro ing samangampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa katinun gumebyar candraning lampahing para kenya ingkang sami andharaken jengkaring risang panenggak.
tinggal aku mungku ngerti toto kocok ditinggal kami badan kati mbak ya sengile iku nutuk i gamelan mempeng ya nak. Ya, karang ya wis limang sasi ra nutuk gamelan. Lah iya, mergo pandemi Covid. Ya, ya awake dhewe wis sak dermo nglakoni ya mak. Heeh. Ning iki beribu-ribu terima kasih tak aturake karo panjenengane Bapak Haji Hanafi. Ya, sing kagungan wewengkon kene kepareng boyong awak dhewe saka Yujono tekan Demak kene supaya pentas nanging tetep nganggo peraturan. Ya, tetep ngugemi protokol. Ya kuwi wisuh membasuh tangan dan kaki terus bubuk. Bubuk dengkulmu. Membasuh tangan karo kaki. Ya, terus nganggo masker, nganggo kuwi akuarium. Sindene kaya ning lodong. Ayo, ya wis ora apa-apa, mergo ya peraturane lagi kaya mengkono. Sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Haji. Ya. Bapak Haji Hanafi sing bengi iki kepareng tasakuran jangkep pinadarno. Oh. Tasakuran panjenengane tau tate paring pangandikan, sesuk nek putune kuwi lahir kakung bakal nanggap wayang. Oh, ngono. Iya. Lah iki cucu ingkang kaping telu ya kuwi panjenengane Nak Mas Muhammad Baltasar Hanafi bin Eko Saputra kuwi mijil kakung. Oh, mula terus dinadari gandeng kahanane lagi Covid kaya mengkene nimbali awake dhewe ning tetep dalam batas-batas protokol yang ditentukan oleh pemerintah. Ya. Ning nggon lingkup sing tertutup dipageri lan kabeh para rawuhe ya ming sanak kadang kula warga ageng penyane Bapak Haji Hanafi. Ya. Mitra kawruhe. Ya. Kuwi wae ning lingkuh adoh-adoh nok. Ya. Siji ning ngarep pendopo, siji ning samping pendopo cedhak pager. Ah iya. Dadine omong-omongan bengok-bengokan, wis ngombe urung. Iya, ngono ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah iki dadi serono awake dhewe le. Nglimbuk cangkem supaya aja nganti lali no. Iya. Mergo nek kesuwen ya lali tenan. Iya, janturan we iso lali. Ngono ya. Mula matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Haji Hanafi sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe, muga-muga wayah panjenengane ya bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa karo wayange lan bisa dadi bocah sing pancen dadi pangarep-areping wong tuwa no. Ya. Digadang-gadang supaya bisa migunani tumraping kulawarga, migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping negara lan dadi bocah ingkang soleh. Ya. Ngabekti marang agama. Ya. Mergo menyani Bapak Haji Hanafi iki manjen luar biasa. Iki sing tok sawang mburi pendopo sing magrong-magrong wujud balungan kuwi. Ya. Sing urung dadi kuwi bakal dadi pondok. Oh, dadi pondok pesantren, dadi pondok pesantren. Ya. Pondok pesantren Islam yang bernuansa Jawa. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula panjenengane ora aneh nek tresna karo wayang kuwi ora aneh. Mergo patang sasi meneh awak dhewe sowan mrene meneh sok Desember. Oh, wis dicorek karo Pak Haji Hanafi sowan mrene meneh. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Nak. Ngono ya. Heeh. Ki kanca-kanca ya seneng tanpa upama mau budal saka Yojo tekan Semarang ki do nyanyi-nyanyi. Saking senenge. Iya. Wis pirang-pirang sasi ora pentas. Pirang-pirang job do batal, munggah bis-bis mlaku di sini senang, di sana senang, di sana kita mendapat uang. Hah? Ora. Nenengke pokoke. Iya, wah bungahke ya, Mak. Iya. Barang tekan kene ya menyae Bapak Hanafi sak gutrah, sak panitiane sing bagekke ya ramai ora jamak-jamak luar biasa ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki ya gamelan wayang ya saka
ngayu Jokono dibedol. Ya. Sakson sisteme kabeh. Pengrawit sinden ora ana ingkang cicir kabeh taaturake. Ya. Kejaba ana siji loro sinden sing pamit mergo ya wis ora iso ninggal karang ana sing duwe bocah cilik, ana sing bojone ra gelem ditinggal. Iya. Werna-werna ya, Mak. Werna-werna pokoke kudu sabar. Ya, pancen ya ngono. Heeh. Kejaba saka kuwi ayo bebarengan supaya tetep taat karo protokol pemerintah. Ya, mergo awak dhewe nek taat ku ya bakale Covid ki ndang semingkir. Ya. Ning awak dhewe ora taat mengko ndak Covid-e ora semingkir-semingkir. Nganakke keramaian ya kena, nganakke pementasan ki ya jane nek kagungan nggon kaya Bapak Haji ngene iki ora masalah. Ana ditutup gerbange wis ditonton dhewe sak kulawarga, sak gutra, sak brayan. Ngono ya. Iya. Tadi iki wis heboh nek nang Yogyakarta heboh, dhewe metu mayang iki wis heboh. Iya. Ha gene kono wis entuk. Janjane ya ora kok perkara entuk. Nek kagungan nggon Yogyakarta kuwi nek duwe nggon kaya pendopo dikupengi tembok beteng. Iya. Dinei banyu karo sabun. Iya. Dinei masker. Iya, kuwi bakale ya ora apa-apa. Ngono ya, Mak. Mula bengi iki bengi yang istimewa bagi itu meraping awake dhewe iki Climen nok sing wis bendina dianakke ning omahe awake dhewe ning Climen iki lain daripada yang lain mergo iki semalam suntuk. Wo iya. Kaya aja lali nggo kanggo ketuntur 2 jam. Biasane ning omah mayang 2 jam iki nggo ketuntur 2 jam jam 12 wis menyuro lah malah bingung kowe. Lah iya iki mula tak ati-ati tenan kok nok. Iya, mula ing bengi iki awak dhewe yo bersyukur Bapak Haji Hanafi yo ngan ngucapake tasyakur ngersaning Gusti ngakarya jagat wis kagungan wayah kakung. Iya. Ah wong sing jeneng ora duwe anak ki budidaya piye carane supaya duwe anak? Upama simbahe nyawang anake, wong tua nyawang anak ora ndang peputu jane yo bingung. Mula yo sing digadang-gadang yo putu lanang ngono lho. Iya, pancen bener. Iki awak dhewe ya ora ijen. Ya. Dikancani karo pelawak sing wis ngedol kendaraane. Mesoto omongke. Lah saiki ora sandal tak ditutup-tutupi seniman kabeh melet-melet. Ya. Aja kok Mas Gareng, aku we ya ngono. Ya. Aku nganti tak irit-irit tok. Ya, ngono ya. Pokoke tak anu dadi apa jenenge tak batasi sedina iku kudu mung ngentek kredit semene nek nganti luwih saka semono cilaka. Iya. Iya ya, Mak. Ayo dienggo kebutuhane akeh kono. Iya. Mas Gareng daleme gedhe, listrike ya akeh, putrane ya dokter kabeh, mula ya ragate ya akeh mularane nek nganti. Iya. Wong biasane nek rawuh iki nganggo pajero abang. Heeh. Iki mau kok putih. Iya. Aku wis mbatin iki kok lho kahanan kok ngene kok tuku kendaraan meneh iki. Bolti leku. Ya sura apa-apa, Mak. Ya diaturi wis kangen aku. Ya. Mas Gareng. Ya. Kadangku sepuh saka Semarang. Monggo arep nganggo iringan serampat. Ya, ya monggo. Men. Lek ora ngono ndak ora nyambut gawe. Ya wis ya monggo. Ayo, Cak, diiringi, Cak. Thank you.
ada lupang. Jare kowe mau, kowe mau jare sesasi ya wis ora ana tanggapan. Ha iki jogeto sak limpahmu. Sak limpahku, sesok ki aku sih lunga. Nendi? Lho yen mbok jak. Lah katut ora? Aku sesok climen dhewe. Wah, rumaksane kaya opak warki wani lho. Ji. Sing nyelonthok ki lagi ajaran opo piye? Mas. Ora sanggup yoga, Mas. Piye ora sanggup yoga piye tenek mayang nganggo cangkem kok. Lah witena yoga semene gawe-gawe kaya aku. Ora ngerti to. Telung kembangan iki mau wis menggeh-menggeh lho aku. Iya. Kesuwen ra metu e. Maksud iki metu tanggapan. Wong kok senengane aku kuwi wis digawe serik karo bosmu lho. Lho, digawe aku gawe serik ngopo? Lah kowe omong aku ngedol mobil, lah yang nganti Pak Hanafi krungu nganti mesake terus aku kok ditambahi piye?
kuwi karangane sapa arep nambahi kuwi? Lho kuwi mbok menawa. Wong mbok menawa ora mungkin kok ya. Ora mungkin. Lho, Pak Nafi terus ki cucul ki. Lagi ki lho wong nanggap payang kok gelar karpet dhewe lagi. Panjenengane iki tresno karo budaya wayang kok ya. Wis ora mung tresno. Lah yen tresno karo budaya wayang iki, yen beliaunya pancen tresno budaya, lah wong pendopo gedene kaya ngene kok ora ana gamelane. Eh, cocok kuwi lagi nah, rasane. Lah, usul Pak Haji Hanafi, gamelan niki ajeng disadi. Niki murah meriah. Prinsipe dalam niku timbangane ngedol mobil lalu ngedol gamelan. Sik, kok sike nek misale lho upama dikersake aku ora apa-apa, ning aja liwat kowe. Kowe iki makelar Tegel. Di makelar ora Tegel dilak takoni. Mau wis omong karo aku kok. Nek digon makelar iki gawane senso. Ha iya. Wis karo kanca iki karo aku kok upama gamelanmu dipundhut Pak Hanafi cukup 20%. Kaya ngono kok. Tak omong itu, neng gue nagomor persenan-persenan gue nunggu iki jenenge riba. Lho, rape. Riba iki yen ora omong sik, yen omong sik iki sah. Sah kanggone wong golek duit, wong aku makelar golek duit itu kok kuwi kok. Kentok ra dituku gamelanmu. Entok neng kok tak rembuke karo. Lho, Pak, dicodol tenan to iki. Piro regane? Neng mengko tak rembuke karo Pak Hanafi dhewe. Wis ora ro kowe mah aku wis. Wes anggere rembukan dhewe genah ra katut aku. Ha iya sing iki lho aku gething aku. Aku tak usulke pendopo kaya ngene apike. Iki cocoke karo meneh iki lak pesantrene bernuansa Jawa. Betul. Lebih baiknya yo abdol-abdole yen ana gamelane mergo mau sing mulang apa Mas? Hadro. Nggih. Itu sudah berkostum dengan kejawen. Akan lebih baik lagi kalau nuansa musiknya juga dicampur oleh gamelan Jawa. Mesti ampe. Ngene kok. Nggih, 10%. Oh, dadian we urung kok 10%. Iya. Santai wae. Mangsaku kok ning dinggon dalan hobine gedol gamelan. Ketoke wah gamelane sae. Ngiringi wayang sae. Kepek ning alhamdulillah iki panjenengan aku ki tak syukuri tenan aku. Nggih. Bengi iki kaya ketiban banyu es. Macles. Mergane mulai Maret lho Mas. Orang Maret itu... April Mei jelas poso prei. Ah, Maret April Juni Juli Agustus. Agustus ku ora tau entuk job. Lho, iki ditimbali Pak Hanafi iki tanpa takon honorku piro lho edan. Ora nganggo nyak. Kasarane iki ora nganggo nyang-nyangan. Ora nganggo wong beliau wis nyatetku honorku ki standarte piro wis nyateti kok Mas. Oh. Jebule kuwi guna aku ki honore wis ana mergo aku wis bolak-balik ditimbali beliau. Wis apal. Nggih. Mula aku bab honor nomor 1. Nomor 1 piye bab honor ki nomor 2 ngono sing penafik. Dene wangi pupuran putih ning arepe wong akeh ya kuwi kok. Tapi yang terpenting seperti beliaunya saya mensyukuri apapun itu saya tetap